Iki dhewe sing enak-enak lan paling gawe ngiler. Kulineran otentik khas Jawa kang mestine gawe ilat obah. Aku rung tau mangan iki, Lur. Apa maneh sinambi nikmati swasana sahdu ing papan kulineran iki. Jan, enak tenan. Kuliner Jawa. Jan, enak tenan. Saben Kemis tekan Minggu jam 07.30 wengi ing Hanacaraka TV.